sambutan salajengipun kula aturaken Pak Topatoni wis. Nggih, okay, Mas. Kulir kidul, Pak Adis Misnan kulir kidul. Nah. Pak Ririn TI Jatigono maturi. Iya, Pak. Topatoni. Pak Adis Misnan. Pak Ririn TI. Monggo priki soket cai pongan menggaeng sasono ala pagelaran Pak Semono. Pak Topatoni kunir kidul, Pak Adis Misnan kunir kidul, dan juga Pak Ririn TI Jatigono kulaturi minggah wonten ing sasana pagelaran. Sebanun, dumateng Cak Topatoni, Cak Adis Misnan, Cak Rinti I, dan juga Cak Sekak ya. Sudah sudi minggahing sasono pagelaran.